lagi Mas. Nggih, padha ini iki, Mbak. Lah nangake piye iki? Oh, sing loro nang nyambruk sing kuat. Tarik nafas dulu. Nggih, iki tasih sesarengan kalian. Duwi manunggal. Nggih. Dalam acara napa niki, Bu? Tasyakuran pernikahan Mas. Niko Mbak Wiwit dan Mas Gagas. Oh, mugi-mugi dipun paringi. Bareng iki apa ya, Mbak? Ya dhewe caos donga to ya. Oh, Mugi dados keluarga ingkang saking mawaddah warahmah. Bagya mulya. Amin. Tinggal-tinggal kaparingan putra ingkang saleh lan salehah. Amin. Rezeki dipun saya kathah. Mugi saya berkah. Amin. Syukur turah-turah. Amin. Awake dhewe iso melu nada. Syukur bagi sesuk iso kena mbok tindak ning Mekah. Amin. Siji-sijine, Mbak. Apa? Sesuk SD anak yuk nanggap jadi lanjut. Dorong asih deh ana wong iso papati karo mitoni wing undang beli manunggal meneh kok ya. Amin. Ye, nang ngene apa iki, Mas? Nah, tresnan sejati. Nah, dua ya. Langsung iki. Bilangannya diganti sih. Silang tarik nafas. Semoga aksesoris yang perlu dicopot ya dicopot udah bisa. Semoga langsung.
Oke, monggo cekak-cekak. Lanjut. Oh, ini langsung diseling Bapak Putra aja. Jas banget. Monggo. Ini tadi sing jaran putri rada minggir sithik terus Bapak Putra nyusul gitu. Aja, semoga ajaran kampungnya di